Assalamualaikum, Mbak Farida. Waalaikumsalam. Umat lakone teko wis biasane iki penggaweane njaluk. Mbak, wis mateng masake, Mbak. Biasane Mbak iki lho. Deloken kurang mangan. Blenger aku, wis saiki gak sungkan-sungkanan aku dijar-jarno tambah lama. Aku lho wis mateng kate lapo. Lek awakmu luwe ku ya kudune ku ya mbok tuku panganan mateng lho akeh. Tuku lawuhe tok tak apa GoFood iku apa Shopee Food lah ya ono kok dijar-jarno bendina kok njaluk mangan nang kene. Ae. Pisan pindho gak apa-apa lah iki bendina sak anake dipakakno nang kene. Wis gak ono, Mbak. Anggit aku warteg ngono ah wis. Sampeyan golek nang liyane ae. Ya Allah, Mbak sampean iku lho, Mbak. Wong mek menehi mangan sak piring lho, Mbak. Mbak kok cek nemene. Iki lho aku ambek anakku gurung mangan, Mbak. Basi ya sak piring bendina, Caca. Wis kene duduk panti sosial. Wis kono mulia. Wis tuku dhewe kono. Mbok anduk-anduk kono ta tuku nang warteg ta apa wis gak wis mulia gawe anakmu kono usah jate mancerene maneh. Tuman bendina moro rene njaluk terus. Oh alah, Mbak no sampean niku ancane medhit padahal wong sedekah iku lho pahalane akeh. Deloken ae sampean lek kaliren gak ono sing nulung. Wis mulih ae aku, Mbak.